Onten wong sing uripe selama hidupnya dheka selalu ngelakoni kealanan. Kealanan. Sampai antara dheweke karo neraka niku wis dari sak sira. Tapi menjelang akhir hayate tiyang niku napa nglakoni ngamal bagus akhirnya dadi penduduk swarga. Lah niki sing kedah. Kita khawatiraken teng napa teng fil khotimah, teng pungkasan urip. Riyin Nabi Musa niku nang Gusti Allah didhawuhi. Ya Musa golek tanah kae anu makhluku wong kae jenenge kiye-kiye. Goleki nang desa kiye wis tak ngapura dosane. Bahasa digoleki ternyata wong niku nang wong desa paling disengit. Sampai keluargane saking isine keluargane dipenjara jebahan wonten ora rubah-rubah. Akhirnya saking kesuweh keluarga niku, wong niku dibanda, dikeradakna mari pinggir alas. Tapi selama dheweke niku dikeradakna nang alas dan keadaan dibanda, selalu munajat dateng Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, kula niki pancen wong alam, wong ora main, dosane kathah. Kula tobat Gusti, tapi kula nyuwun ampun pedhot kali rahmat panjenengan. Ya Gusti Allah sing dijaluki ya di ngapura. Sebab kenapa? Kanjeng Nabi ngendikakan innallaha yaqbalu tobatan abdi malam yuhurhir. Gusti Allah niku nrima tobaté kawula selama ambekan dereng teng tenggorokan. Niku kan kondisinya sih dibanda, tapi kan masih sehat. Lah niku selalu munajat marang Gusti Allah nyeluk ngapura marang Gusti Allah. Akhirnya di ngapura nang Gusti Allah. Lah niku sing kesah kita ati aja gampang anggap remeh maring wong. Aja kepinteran sing kita miliki nyebabaken kita niku sombong niku ampun. Sebab di kapan kok ana wong mangsa luwih bagus ketimbang liyane niku justru malah sing elek nggih Gusti Allah. Terus kita pun putus asa saking rahmate Gusti Allah. Tobat sepira akeh. Asal kita gelem nyeluk ngapura marang Gusti Allah wis mesti Gusti Allah paring ngapura kan ada ping dika la ahtatum hatta tabluho khotoya musama tumatutum latabantah alaikum umpamane sirafah lakoni keluputan sampai digambarakan keluputan usundul langit tapi kok sironiku gelem ngapura wis mesti Gusti Allah arep napa maringi tobat datang sira. Kita kudu yakin bahwa rahmatnya Gusti Allah niku langkung gede ketimbang dosa ingkang kita lampahi. Tapi ora kena nggo dolanan. Lah kadher Gusti Allah mawelas asih iki lah gampang kok tobat mesti arep ngapura. Sing dikuwatir niku mbok urung tobat keburu nyawa dilorot dening Gusti Allah. Namun pilemen dari pelane wonten dawuh ngaji tu bil taubati qoblan. Cepet-cepetana sira tobat durunge ketekanan mati. Lah iki napa dadi misale kita pancen nek napa dijaluki tulung, pancen anak ngomong anak aja ngomong orang anak aja ngomong orang gede padahal anak aja engkau bisa-bisa orang anak temenan bener kerasa dengan nek pasan dua ya dari cum diwah nambah sebab niki jaminannya Gusti Allah niku langkir nongkono kerupakan dunia lan akhirat arep bilangin Gusti Allah nek kita nulungi dulure sing muslim terus aja seneng ngumbar aibe wong liya tutupi baen sebab nek kita gelem nutupi aibe wong liya kita aibe dunia akhirat arti tutupi nang Gusti Allah wallahu fi onil abdi maka nal abdu fi aun akhi Gusti Allah niku selalu arep nulung maring kawulane selagi kawulane ku gelem nulungi maring sedulure lazenge pun kanjeng Nabi dawuh man dalala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi wong sing nuduhaken maring kebagusan dheweke apa bakal uli ganjarane kaya wong sing lakoni kebagusan iku ya jeneng nuduhna tok tapi yang melu jamaah kan ganjarane 27 dheweke nang mabar ayo ya melu melu sembur nuduh kaya kaya calo bae nuduh maring bis dheweke ora gelem melu lan niku yes meskipun kan iki lumayan lah lumayan
agung gelem nutup dan bagusan. Ya wis ulia pamane dheke malu gelem nglakoni kebagusan. Mulane ten dawuh man sanna sunatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Dadi wong sing apa nglakoni kebagusan tindak bagus niku dheke oleh ganjaran kang amale dhewe lan ganjaran kang wong liya. Misale kaya ada mulang akhirnya muridnya jadi bisa maca Quran meskipun muridnya itu orang hadiah kalau gurunya ketika maca Quran langsung ganjarannya gurunya kerebelan saking muridnya. Terus hadis kan dipunyata saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi kanjeng Nabi dawuh man ista'adha billah fa'idhuhu wa man sallamu billah fa'idhuhu. Dan itu jadi nek ana wong njaluk ditulungi lah ditulungi njaluk pitulungan krono Allah artinya ora ana perjanjian apa apa nyong tulungi lah konek nyong bisa ketulungan tangan jembut dan krono Gusti Allah dekan itu maka ditulungi semampu nek niku. Terus kita nek di kayak bagus nawong ya syukur bisa bisa bales. Dewek dicuci nang dulure, dalah-dalah kadang-kadang nang wong dicuci, nabangi buah kelengkeng arong kilo. Dia karo balas ora bisa, duh jan priyen ya. Ya kok ditomak ngabaen lah, kenar balas ora bisa, nang riko wong sugi, lah kanano wong sugi mobilnya beake, dia kan mumpur hasilnya tanya, dok masa kok gini butin. Bebutinnya rung-rung tua, ya wis didongan apa ya temeniku. Didongan, nah temeniku sebab aku ngimbangin namun mampatan bisa. Jadi apa sih niku? Jadi naik nih wanyo tiga yang bagus ya ada sampai balas kelas perkara sing ala. Tetap kita kon gawe bagus mari wong semampu kita. Nek bisa dia bagus korang ilmunya ya korang ilmunya korang bandane tak terutama ini untuk barang mati dan korang batir sebab kayak ngapa nek akeh kancane ini pun yang dulu sebab akeh sinzong akan. Terus masalah rizki niku ini kabeh Gusti Allah sing ngatur niku aja nopo sebab ini kadang wong banding-bandingnya kayak ngatur-ngatur dari kayak ngatur rezeki kadang ngomong kayak sih bener bocor bingi bayi bisa tuku rumah tuku pesawat masa kau sih anak terlalu gendan dan rumah dah bagai bolong berarti gendan dan itu ini karena awak kata seminggu orang kayak bahwa rezeki ini pun diatur nang Gusti Allah lan apa sing diparingakan Gusti Allah datang kita kau sih terbaik munggu Allah subhanahu wa ta'ala. Terus kita ini keurip is manut bae lah maring Quran terus maring aturan Gusti Allah ajang urip ngetutakan omongane wong pirang-pirang gak kenapa Quran pun dawu wa intuti aktaro mangfil arabi yukil luka angsa bilillah. Jadi ini kita manut kok manut omongane wong sing pirang-pirang nanggung ini lah jaman sini mondok bisa ngapa-ngapa orang dekat dia sing pondokan jadi pinter dalil dia sing ambil salat dua dia yang main bodoh baik kayak ini sing ambil jadi tahajud salat duha masa hizib dia yang ya main bodoh baik motornya bebannya kayak bagi wali halus orang ganti ganti dan itu aja melusan kata seniku lah apa maning sampai ngutangkan gue sing haram berkasa apa nih gue sing halal itu jangan ucapan-ucapan nulis orang dalam penting kita eling-eling dawai Gusti Allah wa'mur ahlaka bisolati wastofir aleha lanas alukarisko nahnu narzuku itu jaminkan Gusti Allah kita diperintah datang dan Gusti Allah kon perintah keluarga kita kon pada melakoni sholat semestinya Gusti Allah berjekainya lah kalau sedikit namun usah jarang umat pikirannya orang genah ruwet perkara pirang-pirang kongkong sembahyang kepada bender sembahyang pada angel
Memang Gustamu niku apa nek donga kok akor nyembadan ini memang kados niku pun muni astajibna pun kantor dawu pastajibuni wal yuminubi kan asin niku ya kok aku kudu gelem manut marang aku iman marang aku wong kakepen urusan diberesi tapi sing urusan karo Gusti Allah ora gelem beresi niku dadi kados ngendikane Gus niku ali masyhur niku dadi dhewek niku nek kepengen apa urusannya diberesi nang Gusti Allah maka dhewek sing urusan karo Gusti Allah ya diberesi salat diberesi puasa lan yen diberesi temenan terbane kan anak-anak monggola seniki masyaallah dening bocah seniki kula wingi kan pas lagi udan ban kula niku guru semulang ngaji niku ora pada mangkat mukur kula sing mulang SMP iki dites dolot-dolotane kuno boten apa jajan niki bocah siki wis SMP dongane kunut wis ora apan terus bocah seniki MIB wis head kan biar kan jamane dhewek kan wis perawat gede-gede dereng head nggih lha seniki MIB pada head niku urung ngerti mari bab niku lha niki nek wong tuane ngejor sing dosa sapa jati niku seniki akeh bocah kan pada mumbai gombal kon yang bingung tapi urung ora dipelajari cara nyucen ini boten ngerti barang-barang terus lara seniki niku boten wonten apa kepengin bisa masyaallah diulang sufinah di manglarit bet diulang telu wengi ora palapan lara seniki niki angeleh masyaallah seniki tapi nek wong dolan HP oh cerdas banget seniki kon TikTokan, kon belajaran gaya-gayaan, pinter. Wong laras iki tangkoni apa nggih? Kadang sing maling srengenge bar sing ora apal srengenge siapa, Mas? Matahari, ana sing mesti ngoten ku srengenge. Kok jenenge iki meneh mula. Anak bocah kok ora ngerti jenenge srengenge. Ngertine matahari. Zaman ini SMP doane kunut ora apal nih. Mulai masalah mau barang-barang ini tidak sabar kali itu nih mulai nih kados G Abdul Rozak nih ko Rien ngawas tamu si tenggulon nih ku men anak siki nangis nangis dunia dibelajari ibadah orang papa daripada dewek esuna akhirat nangis gara-gara dosa si cilakoni nang anak dan sedikit nang dunia mawon jadi nek dewek kan meruh anaknya di melakukan kecemplung belubang sih nak ini nembok boleh melayu kayak ngapa lah boleh dilapan bijungnya ngerti anak kan melakukan belubang sih anak gini nih wis boleh cincin kayak ngapa tapi ngerti anak kan melakukan neraka dolan orang bakir pacaran kayak kan buat yang motor ayam bahan malah kadang-kadang tuduh singa ini dari sentimen kan ini kan gini sehingga sini aku pulau sering lah sama pulau dilabrak nang dulur dhewek ya gara-gara ini ngalih aja nih tujuan nang dulurku ya apa tanggung jawab pula oh depan masa orang pangben titeni mulanya sini mulanya kita nang dulur dilapori tentang masalah kan itu ya aku punya matur nung berarti kayak kular kakak kini lapor nak anakku sekarang neraka mulai bareng-bareng niku terutama masalah HP niku anak kata selalu di los HP-nya sebab ini kata bocah sing pada meripatnya pada rusak terus anak bocah sing ini wis koma tapi tangannya kasih ini mau tangannya wis koma tangannya ini mau dolan HP baik terus sing hati-hati jenang si wong tua jauh denger dalam YouTube buka YouTube ini buka niku nge belum begitu buka ke pengajar Pakan Warasahi konten Gus Reza kena tengah-tengah klinding wong wedon muda oh itu muda berah niku egot piro ngene pilih modele apa bae lagi gak ada anak buka mani habis niku terus salah salah niku konten dan niku nek bocah-bocah seniku ora diawasi oh wong tuane gampang dileng goni apa-apa kan seniku sini bu masa niku ngerusak yang benar seniki bocah seniki niat untuk bisa niku buat nonton angel pada seniki pondok pirang tahun tekan rumah otaknya harus berubah si ajuk bagi ajar perubahan mondok tangannya aku juga sih aneh jadi mau barang-barang lah kita nyuwun marang Gusti Allah mungkin kita tiba di kesehatan
lan durah kita dipun dhateng durah ingkang saleh lan salihah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.